Jan, cocok. Oh, kamu sangat cocok. Oke, gaya kamu aku sangat suka banget. Sing metu tang ngono. Sampeyan niku lho. Saka ngarep, Dik, ya Allah, Dik. Semua itu sama. Sama. Dia juga punya buah dada. Buah dada. Juga punya kaki. Juga punya perut. Perut. Bedanya satu, Dik. Satu bedanya apa? Golek ana dhewe. Bedane sitok, Dik. Gulune duwe kolom menjing. Bulu mencing ya? Kok itu kayak ini mentol? Nah, kaburi kayak apa, Mas? Ya Allah, Dek, belum deh. Hadil. Aku gomong naruh ngomong ini. Lah nyapong, Dek, kalau nyaku. Lah nyapong. Mbak, saya ini saya malun-malun, Pak. Gak, nanti gue ngomong, Pak. Ya, susah. Ya, saya ini online. Online? Ya. Lagi jenengnya ini, Dadil B.O. Apa? B.O. ke apa? Boros. Kek sing mrene kok ngono kuwi sapa? Kaya Johe. Ala mau turu kan. Eh, wis sing mrene ngono kuwi aja omong Pak Supri lho. Oh. Pak Supri wong piantun apik. Aja kok sampe langgananku. Mboten nek senengi bojone kuwi. Lah iya. Ya badokan apa ngopeni kuwi? Lah wong kuwi eh pira? 50.000. Hah? Oh, 100.000. 100.000. Aku di sing sopan. Aku yo lagi ngiro iki, Dik. Janji datang bulan. Betune kok iki kok, Mas. Iya. Masamu ngene iki zat anu aku yo ajaib masamu. Ajaib piye? Susuku saiki tak rekene. Apa kowe? Terang. Rasuk jo. Matur suwun nih, Pak. Matur sembah nyuwun ayang. Ayah, matur suwun, Ma. Telon men nyawer banjer. Iki saiki wedorane ngono, Pak. Niki jerone sik rambutan. Dek iki tanggapan ning aku karo ning Madiun tanggapan ning aku isine obek kunci Inggris. Obek piye to? Nang padha kresek kaya nang. Banci. Banci. Eh, ora gara-gara kat masamu. Lah iki banci sarep bengkel ban.
jaluk apa? Apa matamu kuwi? Lah apa? Lah ora lek kowe jenenge Bengi Wati lek aman kan ya Wanto. Kowe jaluk apa, Bu? Kowe jaluk apa? Ah, cah, ah, ah. Kowe jaluk apa? Kalau dicium Pak Alex. Kalau dicium Pak Alex. Dia kan dicium Pak Rudi. Iya ora? Kowe banyu putih karo duit pilih endi? Setan kami duiten. Iki demit apa sing mlebu? Banci. Ah iya banci kowe iya.